serampat. Ayo kira aku joget juga iki. Baris sini, Dik. Baris sini. Baris sini iki tuan omahe kudu joget. Ayo Kang. Joget serampat mbek aku. Kapan ketemu aku joget? Ayo. Ayo, pemindahan saka adike. Yo. Ayo Pak Ejiko joget. Maksudnya kowe mau cuk mancing kowe. Ayo Pak, sing nyawer ndi? Joget lak serampatan. Ayo Pak ini kita beraksi. Tak joget kabeh, tak tarik. Los. Ayo Mbak. Diramekke to Mbak. Ayo. Iki biyen mata jatil. As. Hop. Ayo, mae sik mancing mae. Anake oke babone sik. Babon mbek anake kae no, Mak. Ayo. Diluk kowe. Nyawer jagong. Ayo mamake baju anake joget. Iki babon iki. Babon cetak iki. Iki babon cetak iki. Yo, siang mau joget, monggo. Duitnya dipecake. Madep dini, Mbak. Madep ke sini. Hah? Oh, iya duit iki, duit mbek jati-jati iki. Monggo, dados.